Nuwun. Nuwun-nuwun kawula nuwun. Wilujeng dalu kalwataraken dumateng para pamirsa, pamirsa kakung Sumamana Putri. Sugeng pepanggihan kalian kulawarga ageng Sandi Warakenoprak Wahyu Budi Utomo. Ingkang mijil saking dusun Bakaran Wetan Kecamatan Juwono Kabupaten Pati. Ingkang dipun pangarsani penyanipun Adimas Budi Wahyono. Sotipun kula wentah penyanipun Bobo Haji No Daging. Junduk saking panyonipun Bobo ingkang ha menggugati. Saking keluarga ageng Sandiwara Kroprak Wahyu Budi Utomo ing dalu punika badhe ambeberaken salah setunggalipun cariyos Siluman Lawa Putih dumawah perangan Joko Sundang Ratu. Siluman Lawa Putih dumawah perangan Joko Sundang Ratu. Cariyos menika pamudutanipun Bapak ingkang ha menggugati. Sutradara penyanyipun Adimas Kus Biantoro. Asisten sutradara Adimas Suntono. Pagelaran ketoprak ing dalu menika ugi kairing Sanggar Karawitan Budi Laras. Ingkang dipun pangarsani pianipun Bobo Kamis Pugi Pinarung Pangliing Surawati utawi Pesinden Mbak Ayu Woro Wurtiningsih so Mbak Ayu Woro Sumini. Ewan dene pangaprak ingkang dipun ayahi Roko Mas Abdul Jalil. Pranoto pakliran ingkang dipun tindakaken Adi Mas Mamat Sakutra. Tasine dekorasi penyanyipun Nadi Mas Toto Iswanto. Pranata pakliran ingkang dipun tindakaken Adi Mas Ahmad. Pranata lampu ingkang dipun ayahi penyanyipun Bapak Didi Raharjo wontening Marangga Busana ingkang dipun ayahi penyanyipun Bapak Jajan Sujana. Pagelaran sandiwara kroprak ing dalem niku ugi makarya sareng kalian Arya Buana Sound System saha video shooting Arda. Sagunge parungkah kepareng ing mriki kita badhe ngaturaken menggah paraga paragawati ingkang manggul jejiban ing dalu punika. Lir sepisan anyarosaken wonten ing Kabupaten Blambangan. Hadipati Minak Dali Seto ingatipun paragani Adimas Kus Biantoro. Hadipati Minak Dali Mangkoro ingatipun paragani Bagus Suntono. Hadipati Minak Dali Werko ingatipun paragani Roko Mas Yono. Wontening para prajurit ingin dipun ramaiaken seniman muda saking keluarga ageng Sandiwara Kroprak Wahyu Budi Utomo. Lumarap wonten ing padepokan Gunung Mahameru. Ki Hajar Podang ingin dipun gesangaken penyanyipun Bapak Ahmad Safei. Joko Sundang pinangka teleng-teleng ing caros ing dalu mangke. Ingin dipun paragani Bagus Jamijan Bulu. Salajengipun hanggambaraken wonten ing Keprabun Majapahit. Prabu Brawijaya ngantipun paragani Roko Mas Saryono. Garwa Prameswari ingkang dipun gesangaken Mbak Ayu Suprihati. Wontening Patih Arya Waham ingkang dipun paragani penyanyipun Bapak Jajan Sujana. Dewi Mindoyowati ingkang dipun gesangaken Adik Ayu Wulan Guritno.
lumarep wonten ing Kadipaten Sukodono. Hadipati Kudo Pengrawit ingkang dipun paragani penyanyipun Bapak Heri Murdoko. Garwa rantekan ingkang dipun kesangaken Adik Ayu Yanti wontening Larasati ingkang dipun kesangaken Adik Ayu Yuli Yanti. Wontening Bagus Ngatono Kepling telu menika hamaraken dados Kudo Sembagi. Iku wong dipun paragane penyanyipun Bobo Jono Waseso wonten ing Nyai Kuwung kendhipun kesangaken Ibu Sutri Yati. Ngancik madya latri para pamirsa repat utawi dagelan kagem libur manah penyanyi sami mangke ingkang badhe dipun ramekaken trio lawak penyanyipun Cak Genjik saha Cak Bengek parandening ban ingkang badhe dipun mriyahaken Adik Ayu Wulan soho Adik Ayu Mimin soho kabantu Seniwati Ayu, Seniwati Ayu saking keluarga ageng Ketoprak Wahyu Budi Utomo. Mekaten kula wau para pamirsa menggah jeji bahan ingkang kepanggulaken dening seniman Seniwati saking keluarga ageng Ketoprak Wahyu Budi Utomo. Lan ugi mbok menawi wonten kekirangan soho kirang anggenipun makarya awit kala siang ngantos ing dalu mangke ingkang kirang ngresepaken dumateng panggalih penyanyi sami kawula pinangka hamakili Pru Santiwara Ketoprak Wahyu Budi Utomo ingkang nyuwunaken agunging samudra pangsami ingkang saageng-agengipun ing wasana ngaturaken sugeng dalu sugeng pinarak saha sugeng mirsani ngantos titi purnaning pagelaran Wahyu Budi Utomo sepisan jaya mugi tetep jaya Indonesia sepisan merdika merdika mugi merdika ing salami-laminipun ing wasana nubun nuwun-nuwun matur suwun. Thank you.
gedhe panarimak sawising sira ngaturake pangabek datom pore lewat puja pangestu bali sira tampan sanget anggenipun kadang nampi mugi dadosaken jimat kula kang las sawetara penak ki anggon mlungku ngestoaken dawuh kadang kuminak dansit kula bareng pangandika kamas seramu gawes melu tinang celone pendhopo agung kabupaten Blambangan coba pun kakang nyungsung pawar kepiye kewajibanmu ing negaramu bareng matur lepatun sih pangapun tendalem kamas iya iya yang kula ngregenaken kawula wonten ing Pasuruan kula kinten boten wonten perangan pun kawula ing mancai dawuh kula sedaya saya kapi manggendeling kawula sampe nyembah sampe nyengkuyung nggih kula ceceke kabupaten Pasuruan yo kuwi sing tak kersakake ora ketang to dikaya ngopo sriramu lan pun kakang yen to bisa aja nganti pedhot anggoning seduluran padha bebantu bantu binantu kowe ndene repot-repotan aja wedi kakelan Blambangan kas karyane negara isih akeh yen to mbutuhake prabya pira kandha lan priya ngaten jih amun kuantos wonten-wonten cecingrangan pun kawula yo mboten saged wujudi kersanipun kawula panjenengan ing kula tutuh oh kaya yo kabeh mau apa kang dadi tembungku pinangka janji yen to aku lali pakin pindha wong nang ngaten jih ngaten jih iki kadang minat dari mangku nun kula kang mas apa sekirane ing negaramu tan ana pabedane lan Blambangan lan kadang kang mas pikantuk berkah pangestu panjenengan iya sak sampunipun kula nyepeng jempur teng atil wonten ing Kadipaten Pacitan ing sak mangke tan prabedane wonten ing Kadipaten Blambangan iya sedaya kawula sami alon ayom hayem tentrem gemah ripah loh sinawi kamas ya kuwi kabeh sileng kuyung marang kabing para kawula munggahing prabotaing negara maju munduring negara ora ngemungke pengayomane ne manunggaling kawula lawan Gusti iki nggih sepisan aku nelake gong panuwun kawan sira sakaru sira gelem ngesteni apa kang dadi kersah sira temeka oleh Blambangan pancen ana bab sing kudu ndak andharake lawan jeneng sira ya menika kang mas ingkang dados sangrimen mana adat lupio ing sak mangke dereng pisuanan pagembalan para kadang dipati pemancar saking brang wetan yo nanging kadadak kang mas maringi serat ibran ingin pari kedah para kadang mangempal wonten ing Kadipaten Blambangan nopo wonten payo-payo saking pat Mancanegari ingin bakti kekempel kawi bawa wonten Blambangan berikut leres nopo wonten kintenipun penjenengan kepingin gelar jajan Kadipaten Uti ingin kedah dipun kecak perang kersanipun jembar kanan wonten Blambangan yen to kalungguhan iki Blambangan tansah ayem-ayem tentrem gemah ripah loh jinawi ora ana bebendu apa wae lan aku ora ngepengake gelar dadan nanging aku kepengin ngembok kapribaden siramu siramu gokut menang mangten apa to darna mentas wae aku lagi nyempeno ing papan kono ana bocah wadon kang ayu sulistya waruh lebo ujaring pepasan pindha widodari kang tumurun ing ngarcepot ayune jagat kasigar dadi loro sing sawi separo kanggo bocah wadon kuwi nanging sing separo kanggo sak kukuban on jagat lajeng ingkang dipun kersakaken
Kangmas Adipati Minak Kelsi to kados. Ning aneh, aneh pun pripun? Ing jroning pangimpen bocah wadon kepengin munggah-munggahi kelawan aku. Kepengin dadi garwaku dadi karo pamiswa. Namene mrah pas lantrep awit menop. Ing sak mangke panjenengan nyepeng bawating kanane taksih pincang. Nempuh ujaring bebasan wonten Baparaja kedahipun wonten Ibu Ratu. Menawi ing sak mangke panjenengan peno kados pekak. Rumaos bombong. Tenan lho. Nggih. Seneng atimu. Remen sanget. Yen kowe kepiye? Nyuwun sewu, Kang Mas. Yo yo. Panjenengan ngraosi pawesti ingkang endah sulistane warna kuwi kaya ning keparan kula mitrang. Iya iya. Menika putri saking pundi? Ingkang dados penggalian panjenengan iki dadiake kawulan satenaning bocah padon kuwi mau ora endang anake Resi Pinandita Bebasan ning kuwi kabeh putri saya negara Majapahit saking praja Majapahit. Miturut pangimpen ngaku jenenge Putri Mindayawati. Mindayawati kayu. Sawiseng siramu sakarone mireng yen to betah padon sing jeneng Mindayawati anglong atimu semujing gak rasam op. Nuwun sewu Kang Mas. Janjanipun Kang Mas Dipati Minak Delsi temen nyemuk ing kadang napa pripun sing mbok kersake op pun cah kang ora nyemuk lawan siji gawe loro gawe sepisan ngestreni Serat Ibran kalian bojonengan ingkang angka kalih sisan damel kula badhe waloka mateng jenengan awit menung ing ari sumu manis ngepasi kula nyepi ing supono mahas ing asamun nyenyuwun marang kanugrahaning Gusti kang Maha Agung. Iya iya wonten ing Kadipaten Pacitan menika saged kencar-kencar pindho kencana rupi kalis nir ing sambikala menawi kula sampun gadhahi garwa prameswari. Kowe uga kepengin duwe bojo? Nggih. Yen to pancen siramu kepengin cagungan karo bocah padon ngendi pun kakang sagun dodok korini nginang jambe suruhi ngelamar lagi marang jeneng sira. Kang Mas anggenipun kula semet sak lebetipun semeti kula pireng swanten ingkang wewentian jawah toko ingkang dados tujuh pranan ing manah menika mbarung sinang kalian panjenengan Putri Mindayawati saking praja Majapahit. Iya Mindayawati Kang Mas. Iya ya kula tak kandha. Kula tak bloko. Sampeyan dong rasane Putri Majapahit Mindayawati. Iya. Kula niku bakdo wingi pun utusan kula kene titeki. Napa leres yen to wonten Majapahit wonten putri ingkang paring Mindayawati. Sing mbok ngarepi kuwi. Kula antuk rembugipun para kawula pasuruan. Kersanipun kula palakrama Putri Majapahit Mindayawati leres. Wonten ing Majapahit wonten Putri Mindayawati kula pun utusan kalah perjuet wonten ing Pasuruan. Mila saking menika keluarga Pasuruan niku pun olah-olah. Olah-olah kula limang dina kasajeng nglamar teng Majapahit. Sabar ke anggonmu nglamar. Mindayawati dimen dadi garwaku. Lho, lak tapene kula ora basa tak ijoli perhatian tak pira. Boten saged. Kowe gelem lamun. Boten saged.
wis rampung yen to kowe jare kok jaluk ra popo nek bakal bojo ya dak kapan piye cukup sampeyan kula apa kowe rampung yen to siji lan siji ana sing padha mati apa wis padha kakon kowe ndek bojo midaya wadah nggih Mas. Menikau ngawet kani cimen wonten ing negoro kula pacetan menika sakit kencar kejar pindho kencana rupi Tirang kowe mriku anggere mlebu kula ge mau mlebu korinte jus ayo padha luwih ora ning dhuwur blambangan tak kisah nyawa padha ae isa meneng apa ora. Nggih, kethep pangapuran niku Solo tembung lawan Jiro Sakarung. Iki ora prayoga. Da umpama kowe rebut balung tanpa sungsum, ora ana paedahe. Mula Sira lan pon Kakang ayo bareng-bareng mungkah oning mojo pahit. Sapa imangkune ditampa umpama pon Kakang Siramu Sakarno ora kena sri abdi. Koso barini yen to ditampa mbuh siramu pun Kakang uga ora bakal gelem. Menika prajanjian Kang Mas. Ampun ing mangkene pun ngoncati weca mlencane janji. Kaya ngono. Sapa sing ditampa riyane pengiring. Kaya ngono. Cocok aku saged dadi pengaring. Wis, golek sampun. Kanjeng Mbah. Ya ngono ayo. Pangamar iki kowe lan aku ra katemu. Sisan gawe gelar jajan wadha ae. Monggo dicocok jauh pun ae. Monggo.
daun siniwet bakar kering titi pariwet dalok rames wariwet ikhiri akting di suana milon diko pelaturan gak ingin kerayu kebilan kulo batimur bodo bakar rames rames sabto katimbalan ingsun kepin mundur kata yo parang di pantang ingsun pikan berkat pangis ile cetipan ikan sampun pun sampai raken kebatan ingin kan angin pulau pulau kas telo minggah pun kemarin putro penjelingan sedaya boten wonten ingkang prerwa akan gawe penjelingan sak panci-panci penjelingan badhe dipis boten badhe puji penggalih penjelingan menapa mayen yukil sing dadi ake bumbungin tinggalin sakti sing kang sir sun pitoyo kang parik ngu lontak kelapan putri semin doyowat opo kabeh ing mengkuni sakku komo ing sun kepingin iti biriso opo ing entresi jini orano sing Kulokin kan buatin buatin ingkang hiji bani wong marang kene. Ing buatin katalipan sun kemulo katuk juga masak. Dak tomporak ujo pangsun selagi taman. Wangsul dumateng diko kakeng ariwak paring jauh sinuwun prabu. Ing titi ariwak dalek menik ingsun kepen mundut tis babakan katenerman wonten ing negari mojo kados pundi usanane yuk paring matur sinuwun prabu yuk lepat un adunge sih tangsal gede pang pernisun mandut lawan sedaya kewajiban kula wonten ing negari mojo pahit kula wonten sedaya pormagangan sak menika sampun tekap terdinas wonten-wonten ing diwani dawuh penjangan dalem malah sangsaya sedaya para kawula ing negari Majapahit ing wekdal sak mangke sami adem ayem tentrem sedaya berkah panjenengan dalem sinuwun kakang riyo lan inji tening ngika pinungko dados panguwasa angka kalih wonten ing negari Mojo menawi titi ariw dalek menika negari Mojo petang sah ayem tentrem boten wonten menapa menapa nanging ingsun kepin mundhut kados pundi sedaya pangsanganipun kawula wonten ing negari Mojo sinuwun wonten negari Mojo pait sedaya para kawula menika sami pituhu dumateng perintah so dawuh panjenengan dalem kaya mangkono lan iki uripe sakabeh para kawula kang mapan ana ing Karang Pratis ungging minggu nempono ing kutha uripe tansah amubra mubru alap burman leres selaran sepisik ingsun kang nesuwi negara ana ing Prajamaja menikat dus mekaten di koplat lenggah ingin kista akan dabuk sinuwun prajurit ketimbangan kulo ingsun kepen mundut kat yoparan dan ingsun paring jejeban kelawan siram parong matur lumat kut pangapunan kalim sinuwun anggen kulo jagi kesiring pun ke kabupaten sampun boten wonten alangan setunggal punoko punok Bukuna now wonten pap Mancanegari saking sanes ajeng geger ana ing kadipaten cekap abdi dalem lan sedaya prajurit andan kula ingkang nampung damel
Ya kuwi mangku niku sing Kingsun kersa. Ayo. Kang sira suntuk ding inangka dadi pening tamenging negara ing Maja. Sakupama negara Maja pat katempuk ing Bukoyo. Kowe kabeh inangka dadi beting negara ing Maja. Menika resi. Yen pancen kowe mangku ndak atunggu sing amung staken jauh. Promes kuwi. Katindah. Ing titi arek kalenggan iki ingsun nganti mbok kesabing para kawula ing Maja pangit. Kesabing uripe sepuh para ing Maja. Mung saperlu ndak ajak sarembuk perkara putramu ini mindo. Engkang putra kenging pun sebagai pemerintah kalau ngopini sepuh ing Maja pangit. Putra menemin Dayawati kae yen saka pandruning sun. Wis ngancik tataraning kadhasa. Sak upama dheweke kawengku dening kakung kae wis putra wis pantes. Jejering wong tuwa yen duweni putra putri wis ngancik tataraning kadhasa. Ning apa sebab? Dheweke durung kersa sambut janing aku. Kabeh kae dadi kembang lambene sekap ing para kawula iki jumuju sinuwun prasa. Panjenengan menika lak jejeripun nalika mestinipun panjenengan ugi ngertos ugi saged ngerti. Wontenipun ingkang putra menika dereng sanget kaliyan. Jalaran dereng wonten kakung ingkang nyocoki dumateng atinipun ingkang putra. Lamun benjang sampun wonten kaku ingkang nyocoki dumateng ingkang putra lakih badhe sagat lampahi tetep kula menika sampun maksa dhateng putra menawi sampun wancinipun pikantuk jodho nggih mangke kepanggih piyambak amrit kaya mangke. Pasuruan, kalau mau tak boyong ini Pasuruan. Memang kesurupan kau sedang sani ya kopi. Wah, lagi lo pendopo orang macam ni. Pendopo kok doyak-iyakan. Kaget dia timin doyawatinya. Kata lagi tu. Kakan dari wah, pareng jauh siun prab. Ponteng satunggalipun kadang sak katrinipun meni ingsun dulu menika dede nayaka praja wonten ing Praja Maja leres mila saking meni ndika klaturinan sinten ingkang dados asmanipun lan mengkui gatos kados pundi mawonten minggah wonten ing Endapi Maja nespa akan dawuh. Gey, Bimun. Banyak temen ini. Bukan apa jas buat tamu. Kalian panjangan sekarang. Gey, kembali sepindah ini kau. Lo ngetok panjangan sekarang. Yang di kau itu siapa yang tinggi? Panajeng, gajah zaman lo kau untuk modal saya. Menawi sudi permatani kula klono minak kali seto caking blambangan. Oh, kok sopo blambangan? Nggih. Banjur tengah. Itu lho. Dipun manuaken. Kula minak kali mangkoro. Kali mangkoro. Saking kadipaten Pacitan. Oh, Pacitan. Banjur sekol pinggir ya. Aduh lho. Wes takoni. Jawa.
banjur mau sapa? Hatip Hatip Pasuruan Hendro Pasoro. Cih. Tepih saking Kabupaten Pasuruan badhe ngamari ing putri Mintoyowati ngemoblong, ngemoblong. Aku kok wedi karo cah kuwi. Tapi kan aku wis dalem iki ojo pae. Alus nggih. Bakal tak atur niki pun mandek. Mboten numpak montor niki. Sinuwun Prabu. Kakang riwat paring matur lho. Sak katrine daya kita bupati-bupati saking Pat Mojonegoro. Kados mekaten. Dumugi wonten ing Mojopahit badhe nglamar putri panjenengan dalem. Menika dados mekaten sak petes panjenengan kula kelenggangan. Estu akan dawuh. Nun sewu isana. Ki kula paring dawuh. Kok teges ingsun mboten tambuh dumateng dika sak katrinipun niku. Ning sakyektos ingsun nembe pindah nika mangertosi dumateng dika sak katrinipun. Menawi mboten lepat ngen promidhangetaken asmanipun Dipati Minak Dalisito. Alas ingkang angka kalih Minak Dali Angkara. Mboten lepat dalah ingkang angka 3 sinten wonten? Indro Baskara. Indro Pasuruan. Pasuruan. Lha sewu. Iki kados lajeng menapa wigatosipun ngantos penjelasan sak katripun kumuwantun piyak saguni para kawula ing katemben kemun marasipun wonten ing nagarimu. Namung sadripun nyadong tuking kata mugi wonten lumebih samudra pasam. Dene ngabdi dalem kula wonten miyak saking para prajurit ing ujug nderek pinanggih pangayoman wonten ing Mojopahit. Menawi sampun kelampah kulo badhe ngebon-ngebon endang aja tau sonten mencang kulo badhe nek sinten nggih nek ngoten nggih dualolo pripun dualolo pripun bon-bon endang aja jawah sonten kulo benjang tumut sinten badhe lho lha pripun nggih sengganipun dualolo lah kedai pun kados pundi Mas sama nuk lentak lencot matu tapi gue teluk enjang enjang aja jawa soten menikur ngamur iya tegesipun ngamar udah cekcok mawon ngamar ngamar enjang kula jeng ngamar badi ngamar dimateng teraning boten kentu pawis tringgeng badi kula sengkaken pinangko dados garwa prameswari mboten sales putri Mintoyowati sampun kawentar nggih sampun menika dados ngaten sak petawis dika kula tur lenggah oh wis tak kandhang iki iki ingkang kawa kale menak Dali Angkara nggih lajeng penapa kawigetos nunggal karep kalian Kang Mas Adipati Minak Dali Seto lagi ngayak aku mau coba jenengan ingkeng nami Mintoyowati Sinuwun Prabu matur suwun matur suwun lha ingkang monggo tiga sami kok sami pripun kok sami karepipun kalih dulur-dulur kula oh ngirit rembug nun sewu dulur menapa panjenengan sampun wanuh kalian terang isun ini Mintoyowati sampun malah saben dinten miku saben dalu sampun kempal kali kula wah piye Prameswari lho kepiye to nggone mung kula wenda marang putrame Mintoyowati kowe aja waton bisa ngocak pripun putraku ki ora nate metu saka ing dalem kaputren lha kok kowe bisa ngandaki yen to kumpul karo kowe ki aja sing nglampahi sampean napa putra sampean yo kok sampai anakku putus sama anak kecil yang nanti tentu sing kondo sinten ya aku mergo sak bendina ki ning karo aku kok kowe bisa mati sing kula keloni niku mboten sampean sing kula keloni niku anak sampean coba sampean niku ngengkel kabeh sing kurang ajar jing iki sapa mbo iki Prameswari dalem
Prames. Iki bojone sampean. Garwane. Mate iki wong. Waduh. Ngapunten calon para tuwa anak. Bos kula midaya atine sampean to. Nuwun sewu, Kanjeng Ratu. Brawijaya nggih. Bener. Tesek sampean nggekke napa mboten? Tembungmu kuwi lho. Kok isih kok nggekke pur? Lek mboten dinggekke kula nggo nggih mboten apa-apa wis kadung pirangan. Malah mboke mboten. Kula niku gumun. Gumune manggon ngendi? Nek mboten sampean gunane ajeng dingge niki. Heeh. Nek kula nggih apa oleh, kula tak ngicipi. Sing dicipi apane? Kula ngicipi kepengin dadi maratuwa. Lah kaya mangkono genah nggone matur. Langke to. Ngeten. Menawi panjenengan dereng panuh kalian putra ning Suni Mindayawati sak petawis crantu. Oh, ngaten. Rameswari, timbal ana putra mesti. Lagi tambah nomor. Sangat tanggian pulang bumi. Kita desakan teguh kayuanan pulau. Para materam. Nembe kemauan pulau Miko. Pulau mentasa kabeng para putri. Wonten salebetipun taman sari. Kenani bab joget lawung. Miru nyampe sohong ronces sekarang. Miko babar disan boten wonten ingkang uji mani. Opo tenang. Miko saesturam. Imin Dayawat. Insiku. Sapi sing seliramu matur singgoy mangkunur mungso bombong enggaling wong.
ingkang angka loro. Nganti sliramu dilepun rama ana kawigaten kang magepokan lan sliramu. Wonten kawigatosan. Bener. Lajeng menapa menika? Iki ana para kadang dipati pamancah. Telu cacahe dasar bagus pasuryane gagah pidekso. Dasar sugih bondo bandu kae mati yang siji bisa 125 punjul pitung puluh sing angka loro kae bupati sing tebune 10 hektar punjul 100 meter bupati sing angka telu kae weduse gudiken mung siji kelene. Tapi jenenge kok sampun pirsa ta Rama? Lho alon sik kabeh para kawula aja wae. Oh, kados ngaten. Mula rumangsa bangga. Dening kabeh kemono purba ana ing astaning pun Rama. Wasesa manduk sing anglakoni. Mula saka iki sliramu ndak aturi paring pawangsulan sekabeh para kadang dipati pamantak kae sing kepengin ngersake kelawan sliramu. Nawito kados ngaten Rama, kepareng kula badhe paring pawangsulan sinten? Kaya men. Sampun dipun keparengake Rama. Separeng. Aja kleru nggonmu milih loro. Mergo wong jodohan bebojoan ngono yen bisa sepisan kanggo selawase. Kados ngaten Kanjeng. Kepiye wong ayu? Dipun tepung keke mawon sih, kula menika mido ya wati. Sinten? Mido ya wati kancingan. Sapa? Mido ya wati. Kula kurang cetha. Sinten? Kula mido ya wati. Sinten? Musuh bengkaroan, kadoyan lho. Bupati kok Putri Mindoyo Wati nggih. Pripun? Kenapa saestu kan senam nika badhe nyayonaken kula kasupados dados kanca open sinyal. Lahir tan sing batin aku cinta padamu. Kangge kancing Adipati. Kepareng aku lho mriku badhe nitip peksa langkung. Kok pancen kurang gagah, kurang bagus, kurang sugih, kurang dawa. Kurang dawa tak sambungi. Kurang dawa niku sing dawa napane? Awake. Melaku kemikinan terus mereka. Di Condro. Yang mereka. Ini kan. Sampai sawang. Yes, monggo. Wih. Lu cocok. Anggeli pun nyondro pripun? Gile boklek. Menika lho Rama, mripatipun menika blala. Kula menika ajre. Sok kala maksane yen to piyayine kados ngaten menika, yen mripate blala, yen weruh bocah ayu menika tok mes lho Rama. Pripun? Pawaken panjenengan. Mes. Ije Kanjeng. Tak usah semelang hati kamu. Cintaku hanya satu untukmu. Apa ya? Ya ya dong. Asa ya ya cek. Bentar lagi. Senengan ini kok beripun tak ngomong. Kepiye toh? Lu sing lakoni
sliramu sir. Kangge kula mriwat sire kula dere saged nampi rombo. Dereng bisa nampa. Yen kaya mangga. Mergo wedi iki nek dokme. Inci kanjeng iki. Mergo candrane mripate kuwi mau blalak-blalak mrirek krana mrene wedi. Inci kula ajre mengke yen to weruh wanita seluweh ayu tinimbange kula mengke kula dipun tanding-tanding. Kelo bener bener bener. Matae matae anggen mripat blalak kuwi wae. Pendak ana wadon serondo klemis nyerot. Mripat anger bentuke rada kira-kira sik. Niki dereng ditampa. Durung. Kanjeng Adipati. Piye wong ae? Semanten nuki panjenengan iki kula tandra ta kali. Alah iya. Apa yang dibocayok angin anak-anak? Dapat jenang ini kemurun menampung boten. Menampung boten ini boten jatuh menampung. Dua lukik lu jisih Bupati Pacitan Sukih Bondo Bandung pinggir segoro kan jaluk iwak apa tak wene mulai. Lu, kalau menikah kok aduh, apa ini? Sinuwun. Kanjeng Ratu kok gemek-mekan. Lung astana Ratu. Ya loro. Sakit. Lah iya driji kaya gedang tutuk. Kok wong kremet putraku ya. Jerit-jerit larane ra karuan driji sak meneh gedene kok. Kula kepengin dumuk kemawon. Ora sane dak-dak rasa demek. Kula niki kedadakan. Kados kadang kula. Bener. Kanjeng Rama. Kepingin menikah. Sak sampunipun kula menikah tetep hubungan kalian Kanjeng Adipati ingkang setunggal menika. Yen ta kula Candra Rama. Racikanipun gedhi-gedhi. Ada saben menika senengane cengkiling lho Rama. Kula menika ajre yen dados garwanipun dipun cengkilingi lho Rama. Gedhi-gedhi. Kula menika sugih. Kula sugih kapal. Pinggir segoro niki kapal kula gedhe. Kangge lho Rama. Layak layak. Rumo dogol Gusti Putri. Kula Dewa Candra. Iya lho Maku. Ya panjenengan menika nggih sapa kula Candra. Wis menagah. Oleh mari. Lah. Rama, kok ngados ngaten to Rama? Kaya apa? Putraku yen nganti kagarwa mbah apa dadine? Nuwun. Bubar sewengi. Lah nggih kula nggih ajri lho Rama tindakan duwe kados ngaten. Kula sampe menika kula dekin sak. Aja wedi. Kepenak-kepenak kandhani. Kok kepenak kados? Lho. Wong bebojoan kuwi kepenak mangan wong loro nyambut gawe aku dhewe turu wong loro adus ya wong loro. Heh. Dipun. Adus wong loro. Nggih, kosong-kosongan geger. Ya santen sawetara durung ditampa. Dereng dipun tampi. Dereng. Nggih, kula ranti. Aku rong budal ten sikur 250. Lho, gemeter ya. Lha pas aja gemeter pun senang iki lho Kanjeng. Aku tak tepungan yo Kang. Awas. Ya nek tensimu 300 kuwer lho. Kolesterol muda asam urat muda. Aja jalo ora tenan ciloko. Napa kejeran menika gak dia asam urat kolesterol. Oh darah tinggi Dok. Ngaten. Tepungan Dok. Nih. Hendro Baskoro Bupati Pasuruan. Nggih, kula mindo ya, Pak. Wong loro wis rambok tangka, aku botak. Rama, pedes kok. Yai, Rama. Aja ngisi-ngisini. Pipine pecah. Pipine pecah. Nuwun sewu. Nuwun sewu, sinuwun. Menika nggadhe penyakit ayat. Yai. Yai. Tangi, tangi. Aku iki piye to? Eh, waras. Aku iki apa? Nah, kata
keterusan repot kowe tangi. Mika pripun lho? Mika. Sik tak tambanane. Iki Ibu, dipun tambani boten dados napa kula asli lho Ibu. Lho kok mayar temen tambane? Ada telupiane yen waras kuwi dirau pedalane kok. Wong trimo digalak kae mar. Napa ya, Dik? Kepiye niki? Kanjeng Rama, sasampunipun kula mangertosi Kanjeng Adipati ingkang setunggal menika gadhahi penyakit ayan kula menika ajrih lho Rama yen piye nek dadi bojone iku? Lain sih lho Ibu. Setruk namung kula dhewe anake mboten nggih. Mbah, mbah niki mbah. Suke. Yen kelakon duweni putra malah lagu. Cilok. Kene yo umat barang kok yo aja. Indhe wae. Saiki ning kepiye? Sopo sing andale teluke sing kok pilih? Kados ngaten. Suwun pangapunten ingkang ngagem Kanjeng Adipati sakabehipun. Ing dinten samangke kula dereng saged nampi katresnan panjenengan ugi panglamar panjenengan. Gudanging kasusilan nopo kados ngaten caranipun nampi dhumateng pangamar kula kedah dipun gambar dipun wayahaken wonten blabrak menawi pangamar mboten tampi aja wae kula gawe geger. Terus mekaten sumbaripun kula kadang dipati pamantap. Menika putraning Sumining Mandayawati mboten kesrados. Mojo pait badhe dipun damel banjir getih. Ampun kula atos nyuwun. Pangen kula badhe nandhi iki sedo katenipun. Menika terus ngaten ngiritus sedaya kula prasuwi. Pakaten sedaya kula kadang kuat kawon tambahan sedulur. Kekang, hari wakan, beringin, dak sekat, impokat, dan pengat. Oke,